Nahanto Sri Nalendra Tedah sini waka ing sitinggil sikra lenggah ing dampar dento ingkang kapli witing kencana te ing Nawaratna seseme anira babut prangwardani Tuk Sri Duryudana amengku asmara rine kang cinepta muhung wangsite ing yuwang kang wahyu kamulyan mring wana Duryapura karasani rorisang Kurupati anduta mring risang
handutta mring risang narpati ngawangga ling nyodurna manabda iwa Yuangadi mugi mayungana sagung dumadi Bapa Begawan Durna Kakang Narpati Basukarna tuwin paman Harya Sangguni sarawuh jengandika dereng sawetawis dangu wonten singgil Praja Hastina kejawi ngaturaken pambagya Basuki Raharjaning rumampah kula ngaturaken pasegahan panakrami mawantu-wantu kunjuka sandhap pepoda jengandika Bapa Kakang Narpati lan Paman Sangguni. Lele samarana-samarante. Ilana pertapa pututing wis anteng-anteng cedhak mata yen dicuplak dadi moloh weloh. Inggih. Sinuwun. Rahayu lampah kula kalih sing sambe kala kula tampi pambage paduka angger anak Prabu Duryudana. Akarya suka legawaning manah. Mboten ngirang-ngirang anggen kula dados tiyang sepuh. Amung puja pangestunipun ingkang bapa ing saka lima katampi wonten ing ngarsa paduka angger anak Prabu Duryudana. Kala nak. Senadyan kula inggih mekaten Yayi. Kula tampi pambage jengandika ndadosaken bingahing raos amung puja pangestunipun ingkang raka ing ngawangga katampi wonten ing ngarsa jengandika Yayi Prabu Duryudana. Senadyan kula inggih mekaten sinuwun. Kula ingkang bapa paman ing kepatihan lampah kula kalih sing sambe kala kula tampi pambage paduka kujastawa kunjuka wonten ing ngarsa paduka angger anak Prabu Duryudana kawula nuwun. Nggih. Pangestunipun para sesepuh, pinisepuh, haji sepuh kula tampi hakarya suka legawaning manah. Kula tampi tangan kula kalih. Kula pundi kula cencang pucuk ing rikma lumebering pangkon. Handadosna kawilujenganing para warga wonten negari Astina. Bapa Kakang Narpati tuwin Paman Sangguni paring pangestu jengandika. Kejawi saking menika ndadosaken bingahing raos marming pikir kula pitados rawuh jengandika bot-botipun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula mila kanthi mekaten. Wonten bab ingkang kedah kula aturaken turta kula blakakaken wonten ngarsa jengandika. Sawetawis kula aturi majeng anggenipun pinarak badhe kula aturi jaten ing pasewakan. Anjrah ingkang puspita arum kasiliring samira nombre
Sekar gadung konges gandano maweh raras renaning driya sepisan malih nelakaken denging panuwuning kang tanpa pepindhan dene para sesepuh pinisepuh haji sepuh sampun kepareng rawuh bot-botipun minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula duh Bapa Begawan Durna kula kedah matur kados pundi sambung rapetipun kalian kawontenan kula ing dinten kalenggahan punika Bloko Suta kula rumaos prihatos. Bloko Suta kula rumaos bingung ngendhalekaken suwasana langkung-langkung sambung rapetipun kalian pribadi kula Bapa. Lole samarana samarante. Kenthos maloh kimbal monyor-monyor jogret. Sinuwun kula wonten pengentika ingkang dawuh. Nuwun sewu nggih, Nger. Ketitik kalian menapa ingkang paduka dawuhaken kala wau. Estanipun boten jumbuh kalian suwasana. Awit paduka menawi kula raosaken anggenipun paring dawuh menika kados tiyang sambat. Ing mangka miturut petanganipun ingkang bapa ing saka lima umpami paduka menika taksih sesambatan turtu taksih nggadahi kekirangan paduka menika bab napa? Tumrap dhuwuring darajat pangkat kathahing bondo donya paduka menika sampun boten kekirangan. Ger, nuwun sewu. Tiyang ing jagat raya menika menawi dipun turuti boten wonten telasipun. Mila yen paduka sambat menika kala wau, kinten kula anggen paduka sambat menika boten krana sucining rasa turta budi pekerti kang tumuju dhateng kautamen. Sambat paduka menika kinten kula namung kanepson ingkang angah-angah kepengin slandaku kawontenan. Awit badhe kados pundi tiyang gesang wonten ing jagat raya menika menawi boten dipun kendhalekaken nafsu menika tansah ngrogoti dhateng jiwa. Menungsa menika dipun betani nafsu minangka dados sandanganing raga. Kira wujuding pepenginan angkara murka iri drengki srei jahil mutakil. Mila yen paduka sambat turta gambarane anggen paduka sambat menika kados tiyang sudra sampali maju kiling bale lungan bebasan wong loro saudon telu saurupan. Mila nggih Nger, menawi paduka namung ngumbar hardaning kanepson kala mangsa duwe siji pengen loro, duwe loro pengen telu. Malah kepara jagat menika badhe dipun emperi. Mila monggo kula aturi ing lenggana. Menawi paduka sambat bab napa? Kinten kula ing jagat raya menika mboten wonten tiyang ingkang mboten ngalembana kuncaraning Praja Astina. Nuwun sewu. Anggen kula sambat menika mboten krana Duryudana kekurangan wujude bondo donya. Anggen kula sambat menika mboten krana Duryudana menika kekirangan wujuding darajat pangkat. Nanging bab menapa, Nger?
sambung rapetipun kalian kadhewasaning pribadi. Ing saben hari kula menika estonipun ngestokaken menapa ingkang dados dawuh jengandika minangka dados gurune Duryudana. Mila nuju satunggiling dinten kula minggah wonten ing sanggar pamujan nyuwun dhateng pangayunaning Gusti. Kula tilem wonten salebeting sanggar pamujan abebantal banon sarembat. Ala lemek ron saujung. Menika pancen kula ayahi saperlu kula kepengin nyaketaken diri wonten ngarsaning Gusti kang ngakarya jagat. Bapa kelampahan kula nampi sasmita salebetipun kula mangsah semedi tundhonipun kula terusaken anggen kula semedi tilem wonten salebeting sanggar pamujan kula ngimpi turta wonten gambaran ingkang megla. Gambaran ingkang igla kula wau nggambaraken yen to kula saged jaya tentrem samukawisipun. Nanging menawi kula sampun saged nampi wujudipun wahyu ingkang dipun wastani wahyu panca tunggal. Menika wahyu katentreman. Bapa nanging ingkang dados elok ing swasana wahyu panca tunggal menika bebono bebananipun pitukane laku awrat sanget. Kula saged kasembadan nampi wujuding wahyu panca tunggal nanging serananipun kedah ginakaken tumbaling kawontenan dene tumbal ingkang dipun sebataken kala wau. Kula kedah ngurbanaken para Pandhawa sasmita ingkang kados mekaten kala miturut Bapa Begawan Durna kados pundi. Kuntabutamaning katong denya kertateng budaya kung enak ing tiasing dasih kang samya pralebta ing kayun alin drambek martatama Bebisik Sri Palagonati Parang gelung prajanira mangkono sira Prabu lole samorante ilala pertama putu teng bisa anteng-anteng cedak moto yen to dicuplak dadi mala weloh nuwun sewu nggih Nger nuwun sewu menawi kula anggadhahi rembak ingkang kitripun nyonyok dhateng raos paduka Angger Anak Prabu Duryudana kinten kula mboten wonten jamak limrahipun wahyu turta kabegjan kamulyan ingkang badhe turun kok kedah dipun tumbali ginakaken piranti sesamining agesang langkung-langkung kedah ngurbanaken kalian kadang nang sederek Ger manungsa gesang wonten ing jagat raya menika tansah dipun ridu kalian suwasana dados kadang kala manungsa menika mboten saged mbentenaken endi sing sasmita wantas saka ngarsane Gusti endi sing menika saking pendamelanipun para prayangan utawa para jim setan mereka padha-padha sasmita mila kedah dipun saring cobi sakmenika dipun penggalih yen to paduka nampi sasmita badhe wonten wahyu ingkang tumurun dipun wastani wahyu panca tunggal panca menika pira seguni panca ki pira ni 3 lah ndak papat to panca niku 5 gangsal sengkune iki dijak umuman kok ndak manter kowe iki sing kok pikir ki apa omong wiwit mau kok ya meneng ngono wae ndak urung didangu kok ditakoni ora nyauri ngono kuwi ya sik mikir aku dhewe iki ya menggalih turta mikir kok
Kok aneh-aneh ana Wahyu Panca Tunggal. Wahyu Panca Tunggal, Panca menika gangsal, tunggal menika tegesipun wis manunggal. Dadi Wahyu 5 wis diregem dadi siji. Sami kalian kiblat 4 5 pancer. Dados angka gangsal menika angka sing wingit. Mila kanthi mekaten menawi Wahyu Panca Tunggal menika kedah ginakaken srana wujudipun pangorbanan para Pandhawa. Kula kok mboten sarju. Kula kok mboten sarujuk. Dasar kula mboten wonten nggih menika kula mau. Jamak limrahipun kok Wahyu kudu nggunakake bebana ngorbanke lelian. Nggih, kula piyambak istunipun inggih ragu-ragu. Mangu-mangu menika sasmita pripun. Paman Sengguni piye? Yen kula nggih lumrah, nggih lumrah. Yen to sasmita menika werni-werni menapa menika? Werni-werni bebananipun. Dados kala mangsa manungsa menika yen pengin sugih kadang kala ngginakaken srana kudu genduren utawa slametan ning papan sing wingit niku nggih wonten. Pengen sugih kudu nggunakake srana kala mangsa lho menika. Ngginakaken srana ngurbanaken wedhus gibas niku nggih wonten. Wedhus kendhit kaya kendhit ya enek, gibas ya enek. Lek gibas ki kenemenen sing ngene. Ora tak kenek nggih. Ngono kuwi, ngono. Lho iki tembung umpama kok. Dados menawi saking pamanggih kula mboten maiben nggih. Yen paduka kedah ngurbanaken para Pandhawa ning dalane le ngurbanke para Pandhawa niku pripun? Nggih ta? Umpami Pandhawa menika mengke saged dados kurban ngilmu lan kaprawiran turta kaunggulaning para Pandhawa saged paduka cecep kanthi inggih menika nampi wujudipun Wahyu Panca Tunggal. Jumbuh kalian napa ingkang dipun sebataken ingkang bapa ing Sukalima, Panca menika gangsal, tunggal wis manunggal. Dados yen paduka saged ngurbanaken Pandhawa, tegesipun Pandhawa 5 minangka dadi srana tumibaning Wahyu Panca Tunggal. Kula sarujuk, kula matuk ning cara le nyingkirke Pandhawa menika mangke kados pundi nggih? Kakek sang kapirangu ora nangkul kinempit gempit dosang retnaning bawana ya ki tukang walang ati iwa ki tukang walang ati ya ki tukang nesing tias ya ki tukang kutu garing lah ing kono wau dereng purna nggenya sami wawan sabda Sang Prabu Duryudana anggraita kalian kawontenan dereng purna nggenya sami wawan ginem kedadak Galeah saking katebian ana sawijine yaksandra minggah wonten Stinggil Praja Astina karya kaget raos sing kalih Sang Prabu Duryudana Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyak sasra maruta Tawana Pana Margana
rame-rame Lebut pasar, lebut ngarep sama yang kawat disun. Enubrahan, berkebut, tabrakan orang telah merobat kulit cewek sing ayu. Sampai aku merasa ambil kulit Sinuwun Amit pasang Kalimantabe sinabeto ngelodune ngilangno tulah manu Demawaing tawang-tawang anggen kula kumawantun marak wonten ing ngarsa paduka Gusti menawi wonten sesi kuning Gusti kang akarya jagat kula sumangga wonten ing ngarsa paduka Iya Kisanak kono-kono lungguh Kang Prayoga ingsun sing bakal nyuwunake pangapura yen tono luputira Kisanak kawula non ngesokaken dawuh sinuwun ndadekake kaget jroning ati tanpa pariwara sadurunge ana tamu mula aja disengguh ingsun kuwi angkuh nanging pancen dasare durung wanuh mula sira ki sapa Kisanak saka ngendi turta darbe karep apa marak sebana ngarsaning ingsun kawula non sinuwun menawi paduka ndangu kalian kula menika wingking saking negari Giribajra saking negari Giribajra sudi hamastani nami kula pun Prabu Dewa Pawaka inggih Pawaka Dewa sewu kalepatan anggen kula marak seba wonten ing ngarsa paduka yen dipun anggep ngrisak kamardikan paduka ora ngrusak nanging malah saya gawe gumbiraning ati mula matur kang trewacana wigati apa Dewa Pawaka dene sira sowan ana ngarsaning ingsun inggih Gusti menawi paduka ndangu kalian kula cetha ingkang angka sepisan sowan kula menika mertuwi dhateng kawilujengan paduka ingkang sinuwun Prabu Duryudana ingkang angka kalih kula ngaturaken sungkem bekti kunjuk wonten ngarsamu sinuwun banget panarimaning sun sira ngaturake bekti pangestuning sun wae tampanana. Kula cadhong tangan kula kalih, kula pundi mewaana bawaleksana. Dene jangkeping angka 3 kula badhe nggadahi gegayuhan
awon tanpa rupi kula menika nggih satunggiling nalendra saking negari Giribajra. Sugih babakan bondo donya dhuwur, babakan derajat pangkat ning jebul kesugihan lan derajat kula ingkang inggil kala wau mboten saged nembel kasampurnaning urip kula. Jalaran badhea kados pundi? Sugih, miskin, asor lan luhuring derajat pangkat kala wau namung dados rana cuwa-cuwaning manah kula yen kula dereng saged nggadahi garwa prameswari. Tegesipun kesugihan kula menika mboten wonten ginanipun. Ungguling derajat pangkat menika mboten wonten paedahipun yen kula mboten saged gandeng kalih tiyang ingkang kula tresnani. Jebul manungsa menika menawi nandhang asmara 1000 lara dadi siji. Neng omah ora kerasan pengen metu, neng jaba pengen mulih. Mangan ora krasa enak, turu ora iso jenak. Isine mung kepengin caket kalian wanita sing ditresnani. Aduh, sinuwun. Kula niki wong gendeng turut kenteng, edan turut ratan. Blak-blakan kula niki wirang isin pun kula lakoni. Kucem diraupi senadyan kula menika wujuding raseksa nggadahi derajat pangkat, nggadahi bondo donya nanging kula pengen goleki wong sing kula tresnani. Oh, boyo mareming ati umpami kula saged panggih kalian wanita kang dadi kegantilaning ati. Aduh Gusti, paringono dalan iso ketemu karo wong sing tak tresnani. Aja sebut-sebuta ngeten iki kula gandrung. Memanismu kang ujiwat. Menika. Agawe ruci tenggale nek asem iki. Ajenge kula gandrung. Kula niki pun Paman Suni wonten dawuh nggih. Iki wong iki mendem apa piye, Paman? Ora matur apa-apa nanging mung ngecomang deleming perkara katresnan. Malah ana ngarsane ingsun. Lah nggih. Sakniki kathah lho nggih tiyang Sloya ngoten niku. Mergo adoh karo sing ditresnani ngoten niku kathah. Pun dituwokne mawon. Mengko dhisik sira ngandhakake yen ora sampurna sabab ora bisa ketemu karo wong sing kok tresnani kowe iki gandrung karo sapa. Aduh sinuwun. Kula tak matur nggih pun dianggep kula niki nungkak krama. Kula niki asring sanget ketemu wanita. Ning sekathahing wong wadon sing kula tresnani niku mboten kados dinten iki. Saestu. Dasar larenipun menika lencir kuning, ya. Bebasanipun wanita kang kaya godhong tunjung netrane kaya merah delima latine gandes luwes sesolah bawane. Sarwa pantes penganggone. Aduh biyung aku iki keneng apa? Mengko dhisik aja kesusu ngecumang. Aja kesusu daleming. Sing tok gandrung iki sapa? Kula gandrung kalian wong wadon. Lah iya bocah ngendi? Kok mlayumu marang ingsun? Sowanmu marang Duryudana. Apa aku bisa bantu karo kowe? Monggo aku tepung kowe iki ya isih lagi iki. Nggih. Kula Blaka Suta gadhahi katresnan kalian putra-putri Paduka
Denayu Lesmonowati sinuwun Jagadewa Bathara. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkun kanduang rimang lir-lena tanpa kanin mengku sang Dyah Utama jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara layak to layak olehmu ndeleming kaya ora ana alang ujure jebul sing kok tresnani kuwi anakku wadon. Iya kuwi si Lesmonowati. Nggih. Blaka Suta kula tresna kalian putra-putri Paduka. Saderengipun kula nembung ingkang putra-putri langkung rumiyin kula sowan wonten ngarsa Paduka, sowan kula menika ngebun-nebun enjang. Anjet jawah sonten dapur nglamar putra-putri Paduka. Wo lah. Mbok menawa to yen ramane wis sarujuk mengko terus putrane manut kalih bapake. Wah. Mentah mareme rasane ngati. Wong ayo manut tak bopong. Ayo tak jak bali tak uripke mulya ning negaraku Lesmonowati. Pawan wonten dawuh. Piye kok saya nemen? Wah. Alah arang-arangan ning tamu kok ya seloyo lho ya. Jan. Rambute gondrong. Iki jane wong iki enom apa tuwa to, Nggih? Yen ketoke ya wis rada umur. Lho, kula niki senem kok. Enom ya mergo untu sing ngarep niki cepot. Dadi ketok kula niki rada tuwa. Niku ajenge kula dandakne. Kula goleke untu sapi napa untu wedhus. Welah. Dadi kowe kepengin palakrama, kowe pengin rabi, kowe pengin duweni garwa prameswari putra-putrine ingsun. Inggih. Kula pawiti bondo donya dhuring derajat pangkat putra-putri Paduka badhe kula mulyakaken. Yen Paduka nampi panglamar kula negaring Ngastina saya Kuncara, negaring Ngastina saya Ngrembaka. Nanging yen Paduka nolak panglamar kula mboten tida-tida. Kula entengke pati kula damel berubuh negaring Astina menawi Paduka nolak panglamar kula tinuwun. Taplerke natap duka yayasine picoco bang mawingo wengis kumetot padoning lati netra otak ngundarandir krot-krot kanang waja idepnya mangala cakra wadananira baranang kaya kembang murawari bang kalamun sinabeta mrang segedeng kaya medal dahanane lah iki sapa mangke rumiyin nggih sinuwun nderek tetepangan kula Patih Sengkuni. Oh. Patih Sengkuni iki panjenengamu
Inggih wonten apa? Wah, sampeyan niku ning nggen kula kondang Patih Sengkuni. Wonten Giri Bajra niku ngandika niku kondang. Kula niki kondang. Kondang. Kula kondang pripun? Wong sugih ngaten napa? Lho, mboten. Kula kondang wong sekti. Wah, niku nggih mboten. Kula kondang wibawa. Niku nggih mboten. Lah kondang kula, sampeyan teng nggen kula niku kondang Patih sing lecet. Lecet-leceting lecet, ratune lecet ki Patih Sengkuni. Julik-juliking julik, ratune julik. Tenggen kula nggih namung Patih Sengkuni. Lho. Kondange kok ya lecet ta Sengkuni. Wong kondang kok ya lecet lho ya julik. Kondange ya mbok sing apik. Alah. Ora apa-apa. Lecet-lecet yen kondang timbang sing ora kondang. Jare. Ayo luwung aku ngene iki kondang wilet, kondang ulet, kondang lecet. Ngono lho. Kakang Begandurna iki jajal kondange apa? Ya mek sak lingkup ae to. Aku wis pilih ora kondang. Tinimbang kondang rekasane awak ngono kuwi jajale. Enten apa Rekana Pati? Nuwun sewu nggih sinuwun. Paduka kala wau badhe nyuwun putu kula pun Lesmanawati. Inggih ngestokaken dawuh nangge. Putu kula Lesmanawati niku taksih remaja, larenipun pancen ayu tenan. Mila mboten nama muka kalamunta kathah para narendra narpati bupati satriya ingkang ngepenginaken dhateng putu kula pun Lesmanawati. Mila sinuwun Prabu Duryudana sampune paduka ngancam kalian negari Ngastina yen ora diwenehke negara Ngastina ajeng didamel brubuh. Panjenenganipun boten saged kawiyos pangendikanipun mila kula minangka dadi wakil. Iya, manut Rekana Pati. Lesmanawati ditampa kula tampa napa ditolak. Lho niki ngeten. Wong niku lek pengin wong wadon saya ayu, saya sulistya ing pasuryan, gitu. Niku saya akeh ragate. Ngoten. Dadi wong wadon niku ngoten, saya apik, saya akeh ragate. Beda karo wong wadon sing rucah, ngoten niku. Mboten diragati, mboten apa-napa. Cobi, cak niki lek pengen wong wadon sing sulistya ing warna lek ngragati niku kathah. Piye amprih kulite niku iso resik. Nah, niku kudu mbutuhke perawatan. Ngoten lho. Perawatane niku nggih nika cara kasarane ngono ben kulit ki ora gampang klembreh nika disuntik solikin. Silikon. Lah nggih sing nyuntik niku jenenge solikin. Lah ngrawat awake. Alis sing mestine apik-apik kandel ditipisne nganti kaya ora alami. Ngoten niku lare-lare sakniki niku wah jan wis malah ngrusak marang orisinil peparinge sing gawe urip. Mbon kakehan rembug ditampa napa mboten ditampa. Mula atur kula niki mau dasar. Dadi lek badhe ngersake Denayu utawi putu kula pun Lesmanawati Jerbasuki mawa biya. Nggih, perbiyane mboten ngemongake bondo donya during derajat pangkat ning ditampa panglamar paduka menawi paduka saged mejahi utawa mateni Pandhawa 5 sing mapan ana ning negara Ngamarta. Woi, latalah. Yen ngaten bebanane pamundhutipun dudu bondo donya derajat pangkat ning kudu nganggo bebana patine Pandhawa. Nggih. Piye paman dungunipun to mangke ndel mawon, Nggih.
niki urusan kula. Paduka mboten susah tumut-tumut. Ya, ingsun mung manut. Cethane Pandhawa dina niki lagi murca. Pandhawa dina niki lagi lunga sedaya. Mung kari anak-anak Pandhawa sing do teteki teng negara Ngamarta. Mengke yen negari Ngamarta pun rusak. Pun brubuh. Mung kari sekeca anggenipun nyingkiraken para Pandhawa. Mila yen Pandhawa menika sampun sirna mboten dangu Lesmanawati mesti badhe paduka baya ngger Sinuwun Prabu. Lah palah. Yen kados mekaten keparengan nyuwun pamit Sinuwun Prabu Duryudana. Ana apa? Dewa Pawaka minjang dadak ngentosi menapa dinten kalenggan punika kula nyuwun pamit. Pamundhut paduka lelantaran Regrawati Harya Sangguni badhe kula tuhoni, kula badhe nyingkirke Pandhawa mbrubuhke negara Ngamarta kaya mangkono. Kebak ing pangati-ati muga jaya jroning payudan ngestokaken dawuh Kanjeng Rama calon mara sepuh kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Ya telung setak pakali kali sing sampe wala. Suguni kula wonten dawuh nggir. Piye iki mengko kedadeane paman? Pun to. Rame lho niki nggih pun. Saestu. Awake dhewe mung ngedu antarane Pandhawa lan sinten menika kula wau? Dewa Pawaka, Dewa Pawaka. Dikeploki king kaduan mawon. Ya niki mengko Dewa Pawaka menang terus banjur kepriye? Lesmanawati mengke kula goleke dalan pun to penak-penak. Sing penting nyingkirke klilip kasembadan sedya paduka dados manungsa sing saged nampi wujudipun wahyu panca tunggal. Ngaten. Le pancen kowe iki pintermu ora jamak sengkune. Wilet ulet lecet ya kowe iki tenan. Mula ingkang sinuwun Prabu Dewa Pawaka ya ngerti yen kowe iki ning panggonane ya ning negarane kono kondang wong lecet. Oh, lah pancen ya kaya mengkono lho. Kowe iki ngedu
jenenge ngedu ucapmu ki mandi banget Sengkuni. Ketoke to gloyam glayem plengah-plengeh. Ning kebak ing daru beksi, kebak wisa ucapmu kuwi mau Sengkuni. Wis ben menengo ae. Kowe ki ning mburi sego mateng surak ngono ae lho. Ngono ae. Mau ya wis diparingi. Ya ta? Tahu sing mlenos-mlenos. Ya ta? Karo ingkang kagungan dalem diparingi to kowe. Iya pancen aku ora mangan iwak kok Sengkuni. Iwak-iwakan aku ora gelem. Kejaba saka kuwi mau ya ning srawut kates enak to? Iya. Ngono kok. Wis menengo. Lah, tuh aku wis ora iso mikir tenan. Saestu kok ngger. Paduka kagungan Patih Sengkuni menika pancen pun gandenganipun. Pun wilet sanget kawontenanipun. Nggih, Bawa Begawan Durna kula nggih ngungun Paman Sengkuni keprigelan kepinterane kok kados mekaten. Diaturi kok. Kepinteran keprigelan ki ngleceti kancane, ngoten lho. Sing kula karepke niku. Mula ning omah-omah, ning Bale Wisma niku mboten enten Bale Wisma utawa omah-omah sing masang gambare Sengkuni ngoten niku mboten enten. Mergo niki simbol kelecetan. Wis ta, aku kok undhamana ya ora arepe males. Apik kowe ya sak karepmu, apik elek wong iki lek gumantung sing nampa. Wong muni lecet Sengkuni iki lek mergo kuwi dudu kancaku. Ning lek kancaku ya ta, lek sing cedhak karo aku ora enek sing arani Sengkuni iki lecet. Wong aku ki wong blater, wong blobo kok. Lehku saking ngajeni sapa ae tak basani. Mergo aku ngerti ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak. Ngono lho Kakang. Dadi mergo lehku ngajeni sapa ae tak basani. Iya ketoke alus. Ning burine kowe iki bebayani tenan, ngancam tenan. Iya wis ben. Terus piye Paman? Dipun tingali saking katebian mawon nggih. Saestu menika mengke para Kurawa namung ngombyongi saking wingking. Ngaten. Sing maju kersanipun Prabu Dewa Pawaka ingkang ngepinginaken ingkang putra-putri putu kula pun Lesmanawati. Yo, yen kaya mangkono tak pasrahke marang sira perkara Patih Harya Sangguni. Kakang Narpati, kula wonten pangandika ya iki. Sawetawis jagi-jagi wonten sak lebeting negari Hastina. Kawula nok-nok ngestokaken dawuh Kartomarma, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Wong tuwa aja kurang Gadarena, Bubarna kang padha nggantung seba. Aja nganti ana bebaya samarga-marga. Aja nganti ana bebaya sadalan-dalan Kartomarma. Kawula nun inggih ngestokaken dawuh Kaka Prabu.
Hey!